cerita. Cerita apa? Pokoke men tak critani. Oke, nang ndi? Rene-rene nongkrong kene. Nen lu tak critani. Apa to tak rungokne? Aku mau weruh pit. Woi, woi. Apa? Rene mau barang? Heeh. Kenapa? Ya Rene. Kenapa? Wih lo, rantemu. Lah, rantemu kenapa? Rantemu aneh. Aneh kenapa? Jebule rantene ngubet. Rantene ngubet. Oh, oh ya. Kan kok bunder ya? Iyalah. En kotak kui tahu. Tek, ngopo? Aku sih penasaran ya. Penasaran apa ya? Iki iso dijenengke sepeda. Kowe ngerti ora? Ora. Jawabane asapnya tidak ada. Loh, kok iso? Yang mondor asapnya metu saka ngisor. Yang sepeda rano kenal pote. Telu. Kowe ra apa? Telu. Telu.